joget kuwi sing tenang. Oh, sing temenan. Kok njaga kesehatan to, Bang? Lah kesehatan jaga ngenteng-enteki dhuwit. Ora ngono, seniman itu kerjanya malam. Iya. Iya toh? Heeh. Kaya sing njaga kesehatan, esuk ngombe susu. Iya. Sore ngombe susu. Lah kerja kuwi tetep fit. Aku ki wis ngomong apa? Ngrungokne omonge dokter sebelah iki. Piye? Susu nyang mata gak apik. Sopo sing ngomong? Susu nang mata ora apik. Kowe nek ngerti nang posyandu kae. Iya. 4 sehat 5 sempurna. Iya. Nasi, lauk, sayur, buah dan susu. Susu nang mata elek. Ah sing apik Susu nang dodo sing apik. sesuk iki tak urus iki. Iya. Susu nang moto elek. Iya. Sing apik Nang dodo.